Sugeng enjing lare-lare. Piye kabare mugi-mugi lare-lare diparingi sehat nggih. Tetap semangat meskipun pembelajarane saking beliau nggih. Dadose kita tetap menjalani aktivitas kayak biasane. Nah, saya Bu Linda Anggita akan menyampaikan materi bahasa daerah sing judulnya tentang teks deskriptif. Teks deskriptif, apa itu teks deskriptif? Ana sing ngerti? Teks deskriptif iku ciri-cirine nggambarake suatu objek sing secara gamblang lan rinci. Gamblang iku apa? Gamblang iku secara lengkap. Dadine teks deskriptif iku ciri-cirine iso nggambarake wong. Contone sampean pengen nggambarake ciri-cirine Bu Linda. Bu Linda iku ya apa sih wonge? Iki misalkan wong wadon, Bu Linda iku wong wedok, Bu Linda iku guru bahasa Jawa kayak gitu. Terus deskriptif bisa menggambarkan tentang suatu objek. Objek iku misalnya nggambarno candi belahan, terus sumber tetek. Ciri-cirine sumber tetek ku ono apa iku iso digambarno lewat teks deskriptif. Terus ana maneh iso nggambarno suatu objek sing pokoke iso didelok, iso dirungokno, iso digambarno gawe panca indera. Panca indera iku apa mata, kulit, hidung, mulut itu. Jadi teks deskriptif itu banyak yang bisa digambarkan, yang bisa ditangkap oleh panca indera. Selanjutnya, teks deskriptif itu teks sing dijelasno secara lengkap lan rinci. Supaya apa? Supaya pembacane paham lan iso ngrasakno piye sih ana di suatu tempat itu, piye sih ciri-cirine Bu Linda iku ya apa sih. Dadine iso digambarno lewat teks deskriptif itu. Untuk tugas selanjutnya, Bu Linda menugaskan kalian membuat teks deskriptif secara singkat saja. Apa yang kalian bisa? Misalkan menggambarkan tentang sumber tetek atau apa, terserah kalian. Misal juga menggambarkan tentang gajah. Gajah itu ya apa sih deskriptifnya? Tapi nganggo bahasa Jawa nggih, soalnya ini pembelajaran tentang bahasa Jawa. Jadi tetap semangat ya. Salam bahasa